Budiman. Puji syukur katur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan kebagas warasan dumateng kula panjenengan sedaya. Saengga kula saged sesorah jawi awujud video babagan reresik lingkungan. Lan panjenengan saged mriksani video punika. Selajengipun selawat salam mugi-mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumambrah kulawarganipun, sahabatipun, saha pandherekipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaat ing donya saha akhirat. Amin. Para pamirsa ingkang minulya, kita remen kalian keindahan lan kebersihan. Kebersihan lan keindahan menika satunggaling kunci ketentreman lingkungan. Ingkang ajeng lan sae badhe cepet ical lingkungane. Rikala lingkungane kotor lan boten kumrawat, kados ageman sae ingkang kotor, ugi lepen ingkang kotor kathah uwuh dadosna banjir. Mula kangge jaga kebersihan lingkungan, monggo kita laksanakaken kerja bakti reresik lingkungan. Kerja bakti reresik lingkungan punika kita wiwiti kanthi ambudayakaken tresna dhateng lingkungane. Monggo kita ampun bosen gotong royong supaya lingkungane asri, endah, nyaman lan boten enten wabah penyakit sarta banjir. Wonten istilah saking masyarakat kangge masyarakat. Cara pandang positife yaiku masyarakat kersa nglaksanakaken kerja bakti reresik lingkungan seminggu sepindah. Monggo lingkungane asri, sehat, nyaman, resik, banjur masyarakat sing seneng reresik lingkungan uga nikmati. Pocok balene negatif ya iku nek masyarakat bebuang sampah ing kalen ora rumat lingkungane uga semono dadosna penyakit kurang asri lan banjir. Iku ya padha dene makna cara eleke saka masyarakat balik ning masyarakat. Para pamirsa ingkang budiman, kebersihan menika satunggaling kunci kesehatan. Menawi lingkungane asri, resik, milah gesang, kita kersa raos nyaman, tentrem, ayem. Mekaten atur kula, mbok pilih wonten titaling, kula nyuwun pangapunten kiranging ing subasita miwah tumpang suhing basa lan sastra. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.